sestuna longso awet asing balela damel sekekale paduka kelu ombya ing donya Gusti kawula nyuwun apura sinuceken sedosa mugi manah kula kaenggalna mituhu paduka. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu Pon 2 Juni 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer pitedah. Para adi yuswa, nalika tukang ukir miwiti pakaryanipun, tansah miwiti gambar mawi garis lurus ing papan kayu ingkang badhe dipun ukir. Garis punika prasaja, ananging garis punika dados pathokan supados ukiran ingkang dipun damel dados sae. Nalika tukang ukir punika manut kalian garis lurus punika, hasil ukiranipun dados endah sanget. Ananging nalika boten ngati-ati lan nyeleweng, ukiranipun dados risak. Mekaten menika gegambaran gesangipun manungsa kalian Gusti. Saksamunipun Nabi Musa seda, Senopati Yusak kedah mimpin bangsa Israel lumebet ing Kanaan. Tamtu punika sanes ayahan ingkang gampil amargi ingkang dipun pimpin punika bangsa ingkang ageng sanget. Wonten kahanan ingkang kados mekaten, Gusti Allah tansah paring pitulungan. Pangantinipun Gusti boten namung kaparingaken dhateng Nabi Musa, nanging ugi kaparingaken dhateng Senopati Yusak. Panganti lan berkah saking Gusti tansah kebabar kanthi syarat kedah gesang manut miturut kalian pitedahipun Gusti. Senopati Yusak gesang kados dene ingkang dipun kersakaken Gusti Allah, boten nylewengiwa utawi nengen, ananging kalawan ngati-ati condong kalian angger-anggeripun Gusti. Punika ingkang saged nuwuhaken pitulungan lan kamulyanipun Gusti. Bab punika sinerat ing Yusak 1 ayat 7. Mung wae sira disantosa lan diteguh, tumindaka kalawan ngati-ati, condong karo angger-angger kang wis diprintahake abdi ningsun Musa marang sira. Aja nylewengiwa utawi nengen saka iku, supaya sira oleh kabegjan menyang ngendi wae paran ira. Para adi yuswa, punapa ingkang dados sabdanipun Gusti Allah dhateng Senopati Yusak ngengetaken kita supados ing pagesangan kita sampun ngantos kita nilar lan nyingkur Gusti Allah. Pitedah-pitedahipun Gusti punika kedah dados panginget lan panganti gesang kita, supados berkahipun Gusti tansah kebabar ing pagesangan kita. Suwawi kita nglampahi pagesangan kanthi tumemen srana manut lan nindakaken pitedahipun Gusti ing saklebeting gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula nindakaken pitedah paduka ing saklampah gesang kawula. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung ing sadengah kawontenan. Mirunggan kawula pasrahaken Astama Kusala ingkang sampun rampung nampeni operasi ingkang makaping-kaping. Kawula pitados lumantar operasi ingkang sampun katindakaken kala wingi dadosaken Astama Kusala
wayah buyutipun Ibu Sukarjo ing Jakarta enggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputra GKJ Wedi ingkang dasak mangke mlebet malih ing griya sakit. Monggo Gusti paduka ingkang berkahi lan nganti matemah kekiatan lan bagas kesarasan tansah wonten. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman, kawula pasrahaken Eyang Sarwito GKJ Ngalian, kawula ugi masrahaken Ibu Rati Ningsih GKJ Ungaran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Warso ing GKJ Banyumanik, Ibu Wardoyo GKJ Pugeran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, lan ugi Ibu Mariati, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Ananda Gisele, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto, sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Bapak Darmo, sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputra. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Risti Ningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro,
Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kaulo pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kaulo pasrahaken sedek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Gusti kula sestuna